yen to kowe ngabekti marang pun kakang kudune kowe aja kaya mangkono ya. Mboten kakang, Mas mboten, kula mboten lila, kula mboten lila. Op, interupsi, interupsi. Ana apa sonteng? Kula nyuwun pangapunten, umami kula ganggu gawe ana urusan rumah tangga. Si kowe arep ngopo? Diam sebentar, diam sebentar. Saya mau berbicara kepada wadon Anda. Karo wadone nyong kan arep ngomong apa? Tenang, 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 tenang. Ini maaf loh, maaf loh. Saya tidak mau ikut campur urusan rumah tangga loh. Maaf, maaf, maaf. Iya, iya. Dewi Arumsari. Iya, slenteng kowe arep ngomong apa coba? Lah. Nyong tah wajibe ora ngandani, asline ora menang ngandani karo sampean. Ning nyong pan ngelingna karo sampean. Ngelingke sing babakan kepiye slenteng? Bahwasanya seorang istri itu harus berbakti kepada suaminya. Itu wajib dan haus. Harus. Aja melu, iki urusane nyong. Kiye bocah iki nom-noman tua nyong. Ngerti apa ora? Karepmu piye slenteng? Karepe nyong kuwe bojone sampean kuwe Mas Maiso Jenar karo nyong mas-mas. Tenang o om. Kuwe pan nyambut gawe maring Kasultanan Demak, diutus marang Kanjeng Sultan Trenggana. Trenggono ya pada bae. Diutus marang Sinuwun Sultan kuwe kudune nurut. Upamane kuwe pancen sing babakan sing perlu sing penting sing wigati. Nanging anggere sampean aja kaya kowe. Wong lanange pan nyambut gawe ka wadone gondeli, maksudnya keprimen sampean? Maksudnya gimana? Shhh. Tidak boleh seperti itu. Ki maaf lho, maaf, maaf. Iya, iya, iya. Nah, mung nyoki angsine anger apa rane anggap babakan kaya kiye kuwi. Saya itu bisa mempermasalahkan, maksudnya kebaya, mempermasalahkan pecah, mempermasalahkan pecah. Oh, memecahkan masalah. Nah, itu. Karepmu piye slenteng? Nah, kan Kang masih sampean ya, Maiso Jenar. Iya. Diutus kon jaga ning Godhong Pusaka. Ya kudune sampean kuwi sebagai istri itu berdoalah untuk keselamatan suaminya. Di rumah berdoa supaya ne keselamatan anggone mencari nafkah suami itu. Istri di rumah tafakur mering Gusti Allah Subhanahu wa taala supaya untuk keselamatan suaminya. Itu yang paling utama dan yang paling kuat untuk doa seorang istri. Punyo pengalaman man-man raman to. Nanging aku ora lila yen ana apa-apane karo Kang Mas Maiso Jenar. Wis aja nangis. Aja nangis. Oh, kesempatan kuwi. Eman-eman ayune, eman-eman wedhakanane. Keprok bae. Aku ora lila centeng. Wong aku sering ditinggal bola-bali ana ning padepokan kene. Aku dhewean slenteng. Nanging yen Kang Mas kuwi atiku wis ora kepenak Kang Mas Maiso Jenar yen dina iki budhal ana ning kraton aku duweni krentek sing ora kepenak. Slenteng aku ora lila aja nangis. Tolonglah, tolong. Nyak nyok nyok. Aduh. Puas. Aduh, sorry om, sorry om. Mecing, mecing. Sorry om, sorry. Kuwi bojoku. Iya ya, nyong ya ora pan ngrebut. Mecing. Idi aku bojone. Karep ngopo? Ora iki sampean iki gedhe kaya iki asli apa ora? Iki lho, iki lho, lho. Plinteng sisan kowe. Nyong ta asline anggere ana wong wadon sing wedhakan, mambune wangi, nganggone pakaian apik, ginjunan ki sungkan. Yakin, yakin nyong senengane anggere wong wadon nembe tangi turu ilere padha pating dower, siloe pating double kuwi nyong paling seneng, temen. Kuwi malah kuwi sing paling garap isuk ya, seger awan ya, nikmat bengi ya, ngoklok itu janeta sama ora perlu anggere sampean gari sampean DP manut apa ora anggere sampean kuwi temenanan pengin budal maring Demak ya pan ora mung kraton kan atok sedek sih karo kene mungkin di wilayah Demak
apa kang Mas Maiso jenar bisa tanding yudo bisa peperangan seneng kajak khawatir Raden Maiso jenar kuwi bisa gelut sing ngajari sapa slendeng konteng oh wenteng apa wong lagi ngelus-ngelus dada kak lah bisa nih gelut ya mbuh iki megurune pirang-pirang saben wong anal pinter mbuh pinter ngelmu mbuh pinter olah kanuragan kuwi diguroni dadi wong kuwi aja rumangsane sok pinter dhewek upamane wis bisa apa-apa ya paling ora kuwi ngrumangsani wong ilmu kuwi ora ana watese tuntutlah ilmu tidak pengaruh usia berapa kaya kancane Nyong Darno umure wis 77 tapi masih giat dalam belajar betul. Itu Darno hitung-hitungan siji tambah siji pe durung bisa kah jadi ini nyon pangapunten nggih pangapunten sadherenge iya ya seniki wis nyong urusan rumah tangga ta nah selentang kowe ibarat pono kawan pono kowe pinter kawan kowe kanca kanca sing pinter iya ya selentang aku ya manut marang aturmu selentang banjur kowe kepiye ya mulane nyong kowe wis tau ngomong karo wong adon pirang-pirang kan anggar ana wong adon mesti tak kandani sing kaya kowe menang moga ono urusane karo bojo kok onyong kuwi senengane mempermasalahkan pecah memecahkan masalah sampun ndoro monggo yayi yayi garwane pun kakang yayi yen to kowe ora lila sebab apa kowe kudune nek ana ning padepokan kene jaga neng ya mulane kowe dijaga kaya kowe atuh kapak kena sih sedulur maksudnya apa kok kejem temen karo sedulur sing kejem siapa kok karo sedulure sih ya sing sedulur siapa kuwi adine peduduk slenteng kuwi dudu sedulure nyong dudu adine nyong sing siapa ceritane jaman genanu nyong kuwi lagi angon wedhus terus aning kebon nemu nduk lenggarangan tak angkremno bebek netes metune slenteng bukan tangkereme kon dudu adine nyong kok ana lenggarangan ngenduk lho karena lenggarangan ngenduk kunyuk raimu kan lenggarangan ngenduk diangkerna bebek dicangkepinnya kayak bebek dih lho kayaknya yang tetesan cak ngenduk siliti sisan kok shhh nang ngarepe wong wadon kok pledang pleding ngapan pora yayi tak jaluk lilan ning atimu yayi iya pun mboten napa-napa Kang Mas kula lila lega wangene panjenengan menika ulung bekti wonten ing Kasultanan Demak Kang Mas oh yen kaya mangkono aku bakal budal iki mbok menawa wis ana gegere ngono saka kraton Demak Bintoro yayi aku njaluk pamit yo yayi inggih Kang Mas ingkang atus-atus nggih Kang Mas yo yayi ning kalang iwang aglar mantamun ca rapi timon ler kakonan sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolan sawang kok awe awe kaya
alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyuwun pangapunten Pak Bu nggih, nyuwun pangapunten, pangapunten, pangapunten sangat pangapunten. Menika wonten kesalahan teknis yang tidak disengaja. Mboten napa-napa nggih. Nanti ada perbaikan. Kira-kira apa nih sih Om? Apa nih? Poline udul. Panjenengan ngresik bangsa nili yang ngri kumat kaya kowe. Orang gawa kuncine apabila gawa peralatan onderdil ya harus ada kuncinya. Gitu. Kuncine nomornya pira sih Om? Kunci 15. Kunci 15 ta pirang-pirang oh. Coba bayangkan bagaimana tidak ada kunci, tidak bisa masuk. Bocah. Oke, sementara nyantol ndi? Sementara. Sudah. Oke, wis berarti wis son gede nggih. Lah sih sampean sibuk nang kana apa kae? Apa nyantol kae terus? Wis jalan. Pancen kaya aku. Line wis bocah. Poli kuwi ya apa? Olahraga poli. Angger sing bangsane liang ngeri wis jam nyahmene kumat ya kaya kowe. Di. Namanya ora apa-apa wong mau pas dilal pas serpek kok ya. Dadi ora apa-apa. Sekalian nggih belajar karo Uus. Ki aute wis Om. Aute sudah. Ya wis kaya kiye ya. Kiye malah penak ya. Nembe penak daripada tadi sore mulane operator aja turu. Angare operator ditinggal turu kaya kowe. Wis bayaran dadine turu. Oh, mulana. Kowe coba kuwi kontrolnya di anu lagi. Nah, wis mene cukup pas. Dadine nyong enteng. Outnya ditambahi, outnya buangane ditambahi. Angare anu buang sian ya kena sak wong-wonge sisan. Operatore buang ya kena. Ngapunten Pak nggih. Oh. Alhamdulillah, wong kabeh mau kuwi upama dene ana alangan bisa diusadani anggere kanthi sabar. Oh, kaya kuwi kah. Wong kabeh kuwi insyaallah wong kuwi padha wae kaya pacoban. Dadi urip ning alam donya kuwi ya kadang ya ana penake, ana muluse, kadang ya ana gronjalane, ana tanggule, ana ombake. Sing penting anggere wis atine kuwi wis dilatih kanthi sabar lan ikhlas, insyaallah kabeh mau dihadapi kanthi tenang. Oh, seperti itu. Wong kabeh mau iki ya wis dalane saka Gusti Allah. Sing manungsa dhewe ora ngerteni. Lampu dipadangi yo, iki pancene goro-goro Kak. Saklare ngendi? Lampu padangi. Weh. Bocah apa? Kek lampu loro dipadangi, lampu loro dipadangi. Saklare ngenti aja nganti kleru, bukan kebetot. Kuwi saklare siun ya kena. Nah. Ait mau ka mergane iki pengen padang kuwe kira-kira anger sinden sing ana pilake kuwi katon. Mbak Supre. Berdiri, Pre. Tadi kamu gelap-gelapan di mana? Saya di dekatnya Mas Darno. Ya. Anggere pas peteng-peteng wong wadon kuwi aja ning sandinge wong lanang sing dudu bojone. Lah wedi nyonge wedi. Bisane wedi. Hah, peteng. Kuwi tanggung kan dadi kesempatan ning Darno peteng-peteng. Bukan dadi wilu-wil sih. Si ora kok. Aman-aman apa nyong ngerti kelakuane Darno kuwi ngerti. Demeni sinden pirang-pirang. Tapi ora wani bersih karo bojone mulane anake pating telek-tek kaya kowe. Anggere pas bodho bingung njaluk sandangan akhire seragam anake wuda siji wuda kabeh. Ora kuat nyandangi sih. Sapa kowe Darno? Di. Sama nembang ya kenang kok duet karo Mbak Supri ya kenang lho Om. Nggih, monggo Mas Darno. Ya mengko iki sama dhisik. Ya wis padang berarti nyong wis ra wedi ya dhewek. Wis ra wedi, anggere wedi masih ada Dedek. Oh, Dedek ya. Anggere sing luwih tua kan AA. Anggere sing luwih enom ya berarti ya Dede. Iya. Dilangi dene. Berarti EE. EE dalang. AA karo EE. Injih pinanggih malih nggih Dek dalang. Nggih Mbak Yu. Injih wah jan luar biasa wayanganmu Dek. Iki apa sih Om? Jas.
Nggih matur nuwun, Mbak. Niku niku petek-peteke sok sapa wae wong kula mawon tasih merasa kurang. Oh, iya. Kurang merasa kurang dalam babakan ilmu itu penting. Ya kuwi apik. Heeh, sementing aja rumangsa kurang babakan rezeki kabeh ana sing wis ngatur. Betul nanging sekali. Merasalah kurang dalam ilmu utawa dalam keimanan dan ketakwaan. Wah, jan jos tenan putrane sapa to ya? Putrane Sinden Wahyu. Oh, nah, Sinden Wahyu kuwi randane dalam dirman. Oh, kaya kowe, iya. Sinden Wahyu wonge sing kaya ngapa? Sing irunge madan pengok. Lho, karo ibune dhewe kok kok ngono to? Ora apa-apa wong kenyataane sih. Tapi manis kok. Manis-manis apa disawang saka sedotan. Jan. Bocah apa? Wong ibune nyong karo Rukina be kaya nge manis Rukina. Ngobarke nembang lele-lele ruk. Siruk lele-lele dudu lele. Siruk mama kedua. Oh. Maksudnya mama kedua apa? Mama ketiga. Oh, mama ketiga maksudnya primen. Siruk mbokmu padha bae. Lho kan Bapak Dirman bojo maning. Nyenta marunan karo kiye. Malah iki randa nyong randa padha bae. Wis weruh, Mbak. Kowe kaya kowe kelawane ibune nyong kaya kowe. Karo marune be rukun karena ya. Maru itu adalah manusia rukun. Ya wis bener. Kon pengen dimaru us. Pengen ora nah, us. Mulane aja ora maru bukan kowe dadi temenan. Maru karo Darno di. Tapi kudune siap siap lahir batin Dek Uus. Kabeh-kabeh niku mau yang penting menjaga tanggung jawab masing-masing. Oh, ya, dan komitmen, Mbak. Ning ora wong dalan iki ya kakean iki ya tok mis. Pak sinten? Ya mbok nek sliramu. Dan lan dari berbagai macam dalang-dalang sing kelakuane kaya cel kuwi mau. Ya. Mulane itu untuk pembelajaran, entah itu baik atau buruk itu yang penting dipakai untuk pelajaran. Oh, kalau iya. Yang baik ya dicukut, sing ora apik utawa sing jelek ditinggal. Oh, itu okay, untuk pelajaran. Okay. Oh, betul betul. Mm-hmm. Untuk memantapkan dan semakin baik lagi. Mm-hmm. Pelajaran apa maksudnya? Kita anggur anggur pelak. Nanya anggur anggur. Lah maksudnya apa Darno? Pelajaran mumet anggere. Lha duwene apa? Pelajaran, jaran orang duwe pelak, duwene apa? Nah, kowe. Kelakuane Darno ka aja ambulane aja petek-petek karo Om Darno. Mbak Supri. Ijeh, Dek Dalang. Niku mau wonten panyuran mumpung Pak Larase slendro songo wonten ingkang nyuwun rujak jeruk napa pripun? Nganu mawon iki. Napa? Mumpung merdikake mawon. Ijeh. Ngati. Ora apa-apa nggih. Mboten apa-apa nggih. Ayane nutupi Mbak Supri nggih, bedol sesan. Niki Bapak-bapak panitia ingkang pundi ta Bu Dewahyu? Pak panitia ingkang pundi Pak Rohman, Pak Madu. Ingkang pundi Pak Rohman? Panjenengan sampun tepang menapa dereng, Dik? Pak Rohman ingkang pundi nggih? Cobi Pak Di, nganti si wonge. Soale engko aku tanggung jawabe jare sangune nyuwun Pak Rohman iki. Oh ngoten. Dadi aku kudu pirsa piyayine sik. Oh. Are tak parani engko tak rogoh. Di, roge apane? Sae. Oh sae. Awas sak Pak Rohman ki bolong. Pak Rohman wilujeng enjing, Pak. Engkang pundi nggih? Alah, dadi engko aku iki sapa iki sing ngene sangu? Tenang, engko tak sanguni nyong. Tenang, eh? Tenang tak sanguni nyong. Tenan. Heeh. Mm-hmm. Angger sampean mongko ora ono sing ngeterne numpak mobil nyong ya kenal. Ya kaya kowe. Tenang. Engko tekan ngendi engko? Tekan omahe nyong apa ngendi? Tekan Blandong. Nek ora tekan Ngambu. Mencari ning Ngambu. Ya, Mbak Supri dikanti bawa larase pelok, Pak Di. Nggih, pelok mawon, Di. Langgam aja lamis nggih. Nggih, aja lamis. Dibawani nggih. Yen kowe seneng kira-kira nganggo cengkok sing kirani manungsa durung tau krungu, Mbak. Oh, kaya kowe kudune latihan dingin no. Oh, tenang. Iya. Yeah. Masalah babakan kontemporer komposisi Coba Mbak Supri. Langgam aja lamis. Langgam aja lamis dipun dawani. Bawane duet ya, Dek. Duet kali? Kali kula. Ya kan wis ramu kena. Oh, ngono. Darno ya kena. Ya kena. Tapi Om Darno kok gambang, anggar bawa kudu digambangi. Oh ya wis. Oh, cepi Mbak Supri. Senanglah
saya wengi suarane saya halus. Putrane kembar nggih Mbak nggih. Alhamdulillah, Dik. Cewek-cewek nggih. Nggih. Sinten kalih sinten namine? Kirana kalih Lintang. Lintang lan Kirana. Betul, endahe suarane. Anake Om Rudi yo Galuh Chandra Kirana jenenge. Oh, iya. Putri-putri Chandra Kirana, Oh. Om Rudi niku sing demung, sing wingi kaya kaya kancane Doraemon. Nobita. Peci halu wong pra saja becik alu wong prasojo lebih baik jujur walaupun itu sakit. Siapa kan Lamis kuwi wong sing seneng ngapusi. Oh. Terus, Mbak. Yen kuwi seneng lamis menonano. Pinter cengkok apa wae ora balekake.